jawab semangat. Kersane napa kok Dek Karida ngajak komunikasi, kula takon jenengan jawab maksud Dek Karida ben ora ngantuk. Ngoten nggih Bu nggih? Dijawab sing banter nggih Bu nggih? Para rawuh enom lan tuwa urip nang donya padha golek apa jenengan ora nang donya golek apa Pak? Golek duit. Ora masalah. Umpamane duit akhirat mboten napa-napa. Duit akhirat niku napa enten Mbak Karida? Enten. DUWIT. DUWIT. D niku tegese doa. U tegese usaha. W tegese wirai. I tegese iman. T tegese takwa. Dadi urip ana alam donya golek duit ora masalah. Tegese usaha yo disambi karo doa. Golek usaha yo sing wirai. Wirai niku napa? Bersih. Dilandasi karo iman lan takwa ben uripe barokah diridani karo Gusti Allah. Allahumma amin. Urip nang donya padha golek apa niki ndek wau namine jula-juli Jawa Timuran. Biasane enten wangsalane Bu, Pak. Enten wangsalan niku napa? Wangsalan niku jawaban. Dadi mengke sing jawab, sing nyauri wangsalan niku panjenengan sedaya kula contoni jenengan terokne sing banter, sing kompak ngoten nggih? Ngoten nggih? Ndek wau Dek Karida ngeten. Para rawuh enom lan tuwa urip nang donya padha golek apa? Terus wangsalane ngeten, jawabane ngeten, jenengan mireng mungkin jenengan teroni. Urip mung sedelo mula aja sembrono. Tak baleni neh. Tak baleni neh kudu iso. Wong Jawa Timur iki mesti iso. Apa maneh sing jenenge budaya jula-juli kecil kudune. Kula baleni malih. Tak baleni neh jenengan mireng. Kudu iso. Kudu iso. Urip mung sedelo mula aja sembrono. Bu, Pak ayo. Aja ndomblongane. Yo kula hitungi ping 3 sing banter sing kompak. Urip mung sedelo mula aja sembrono. Yo sing banter sing kompak. Lu urip mung sedelo mula aja sembrono. Iki batere kok sing guri kok maneh ibarate wong mampir ngombe besok yen mati apa ngone. Ora nek gone yo bongi dhewe. Enten wangsalane malih, wonten jawabane malih. Urip apa jare besok kari ngamale. Tak baleni neh. Urip apa jare besok kari ngamale. Yo monggo sing banter sing kompak. Lu urip apa jare besok kari amale. Nabi kita Nabi Muhammad tuhu nabi panutan umat. Tondo mahabbah, mahabbah niku napa? Tresno. Tondo mahabbah seneng selawat luwih sempurna nglakoni salat. Salawatan salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Oke? Ayo
takbir mah. Niki sapa kowe maksud niki? Luwih sempurna yen berjamaah ana masjid utawa mushola. Jare pengen uripe berkah krungu adzan budal neng sawah. Alhamdulillah. Adzan budal neng sawah alhamdulillah. Itu mak kabeh yo. Salatullah salamullah. Bejo-bejane sing lali dulur isih bejo sing eling lan was padha Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.